Oke Bolo, kita hari ini loading lagi di kawasan Binangun Blitar. Acaranya miniaturan Bolo, bersama Heska Pro Audio. Acaranya miniatur Bolo, support by Fajar Lighting. Miniaturan membawa 4 sub midlist ngene iki Bolo. Heska Pro Audio, stikernya aja nyari berarti kelet nih. Oke Bolo, videonya kita lanjutkan setelah sampai di Binangun Blitar. Heska ya Bolo, bodone dure son kepanasan bisa. Menuju lokasi Bolo. Sampai Gandusari Bolo. Elok wong pasiran. Melewati peleret. Iki daerah ndi iki? Kene iki. Ndoko Bolo. Joko dek lho. Mau nek idul cangong no sepeda motor. Kira-kira jelas paling kira Joko itu terkenal ini loh, terkenal sing lor Joko lan gitu rada langsam. Aku ndelok karnaval kae pancen wae kuwi koyo mlebu Joko ngono lho. Donor. Jalane jan sadu. Garang yo ora mosok nanti ya, tapi ya dalane ngene iki kene iki. Pancen munggah mudun ya. Heeh, munggah mudun. Lah kan omone me dhewe iki jurusan Blitar Kediri. Tenan bosuk ya. Oke, kan ora unggah ya. Kamen. Kira kamen ning bar iki. Lho, tak sadene sita lho. Semakin sih. Ora ya rusak to kae. Ya rusak tapi bensin kok.
Laksan bro. Gawa 6 sap apa? Dene boke enteng-enteng ya. Oh. Tang sap aja enteng. Baik. Kowe kira ikhlas ndi? Nyawangan ngono. Oh. Tapi cek nemen kono. Nemen nyawangan kae lho. Delon treke wong muncul di. Wah, aman. Delon nanti. Wah, Mas. Iki asli kene foto ini Mas. Aku di suarane. Kayak jajak kleru pisan ngene iki. Samar ditotne iki. Kok kidul. Desa niki enak sing padha. Sumber urip. Oh. Berurip karo nek kidul enak berurip kene ya. Lek kene. Jalan terus Wah. foto lurus iki. Lah iya. Dalane mending, Mas. Tak ada banget. Oh iya, Pak. Ini sarah tok iki lur dalane. Hah? Sarah iki. Mulia bareng. Oh. Kayak ngene. Wah, jalan tak. Sian. Paling ngeri. Saudara nih tata. Iki lek waduh kok iki Omong apa incit. bah aku lek kene. Kayak engko mulia piye? Hah? Masa yo kene? Lah, iki dalan iki tak iki anu. Yo sitok iki ya dalane ya. Iki dalan tak iki. Masa enggak enak pilihan lain. Nek motor iso tapi kemo lho, Cet. Oh iya iya. Tadi sepeda motor. Aduh. Baik. Nanti cak emang. Itu. Itu. Enggak. Masih munggah ya? Rono. Kanan. Masa nganan? Iya. Tenan? Iya. Lah ning nganan iki. Ketok iki. Nang ora sih? Iya. Wah, aku sih. Tapi cek nemen munjungan kan lho. Oh, penting. Weh. Bener iki tenan apa sih? Iya. Mau lewat kene deh. Masyaallah, ya Allah iki. Akeh tok di. Cari uang kita tadi. Wah. Satu. Kehilangan jejak bola. Langsung kiti lho. Halo. Eh. Loh, nek kok ini Iya ndi to? bener iki. Rono bener iki. Emang ngiri apa lurus apa nganan? Lah iya bar nganan. Yo. Oh, nganan aku wis nganan iki. Wong ngiri. Wis teko kamu. Kayak iki wis metu dalan aspal penak iki. Oh, Kanan. Nganan miri. Kayak Oh iya. oke ya. Alah. Masa nurut aspal iki gak anu. Lah iya. Sador entek gak apa-apa iki. Mangklekmu iki dalan sing kayak mau lho. Ade gak iso kamu. Loh, iki. Oh, sing kulon mang. Ade ngitanan balik ta, Bang. Oh. Wae jeblosane kuwi. Iki enek dalan iki kok sing penak tapi metu netan, sehubung. Iki dhewe to, pengetan kok Google kawi lho men iku. Dal kalem ae. Loh, laku bukan iki.
dam nae ya, munggah nae ya. Tidak. Iki ngarep iki, pleret nae iki. Lain. Tuh. Duh ya. Mikir wong kene nang arep digonya ndi lho. Baik. Wah, kopi. Coba tak lho iki. Daerah kene kan dhuwur adem dadi cocok. Kosong. Ayo, Oh. wayahe punya liwat Lah iya. lek terus tulisane kene. Masalah liwat ide malah Iya, lah gitu pas sih mau. Pak. Berarti ada dihubung-hubung nih ya, mau nyerelat lor. Bro. Bro. Kowe. Kabele ning aja nganu-ngano lawang yo arep-arepe moro jekuk kabel. Kabel ning pating lawer ning anu lho ning cendela lho. Kiritan lali. Wah, kepo kuwi. Apa mau kene endi ya? Waduh, ora ya. Saya tak beli sih ngono, saya. kan petit. Benar. Alas yo. Ya no, kene lihat. Iya, dalane wis rusak. Wah, Aku mbiyen liwati jek penak. Heeh. kira kencengane anu, Pak. Anu no, apa kae? Bisa tahu. Alah, teh wi to, lali ta. Aku ora ono pindho lho mbiyen. Nyale kok Kendur enak pom ya. Hah? Enak pom ya. Gak enak no. Nek pakul bensin enak elingku. Masukku nek pom kaya gak enak to. Kuwi nek aku gak ero. Iya, koyo enak Kak. Wah, kira saya kerebutan ya kira. Dengan pegunungan. Kok awakmu skidul kurung iki. Oleh pomo
tebang kok dikonokne to. Nek langsung itu Bang, pecah. Ben setengah garing ngurak ngono lho karepe. Kok ditebang kagian. Menteni rada ulet kok piye ngono ya. Heeh, nek ngene kan sekalum to garing kok ora gede. Kira tuh ngisor kene biyen tau dibangun dalan kok trabas iki. Aku tahu teko kene iki magrib. Arepe tak terusne rono ki jek adoh, ape medun ki adoh. Kayak kok kene wis jam 4. Kan kudu dikonokne to, kudu dikonokne. Nah, arepe diketok. Ketok sok ketok. Ngenteni dhuwur garing nggih. Waring. Arepe tebang no keadaan wis digereti kabeh no. Iki. Ini kan ngisorane sing nanduri kan ya penduduk kuwi to. Ngene iki. Iki bar didem apa piye tak ketoki kok di rumah Jepang iki. Didem ya ta iki. Lah, kayak Jackson ya. Wae lek nonton kene to. Lah karek sing nyewa iki ngendi? Nyewa apa wong iki metu dhewe? Hah? Metu dhewe. Dhewe tadi? Iya. Jati Srono. Pancen kaya nek iso ndi. Sampai lokasi bolo. Nah, lokasine ning kene iki. Ini sih. Loh. Heh, malah Boleh iki. finise nek kene bolo. Sing ndi? Iki. Kidule iki. Piye? Cah kuwi to? Sing duwe. Golek Mas ya? Hah? Golek Mas. Oh. Golek pacar ungu. Ayo Mas Piro sik setahun ku piro? apa nih? Dalah yo. Ning kono. Nyetel sak ngono wis apik. Rame lho Mas. Iya. Mek bojone wong ngene, itu to. Tuh. Nanti ya. Mek bojone itu tinggal kene lho. Mek wong tuane. Wah, lah. Oh, iki setat. Siap sembrono cah-cah. Setat nek kene bolo. Iki paling tengah-tengah iki. Yo. Lenggo nih karepe iki. Oh. Nek sawon-sawon. Kono lho, pucuk kono lho. Wih, ya kene. Ya. Pak tuku emang. Tuku. Tuku itu benar. Penggowo. Wah. Tuku tepat likur endo ada ya. Arep tebel aja. Oh.
Lah kayak wis diputer. Hah? Kok nek kene ae? Nek kene po enak jane ya. Lah iya kene kan rokok. Enak. Kon munggah ngono. Wis. Oh, truk munggah. Lapangannya 500 meter iki endi? Ono lho, Lur. Dalah lapangannya uyak ngono. Soalnya ada ora ya. Oh, Kayak kenteng kayak nih cah emang. Dadak. Oh. Ora mampu, ora mampu. Wah, kok nyoba. Wong kene. kaca duit. Rokok. Lapangan doko. Ndi jae? Setane ndi lho kancane iki? Ndi kancane? Pas kalau ses Nih, Sumen. Mbak-mbak pramuka. babak. Alah. Apa nge-zoom iku ngiso. Ya apa pindah kayak malah. Cetak, biar Gila ngongakne piye gitu. Sih, mandek nek lapangan doko boleh. mijane didule titik mobilnya ngalor kita kenek iki. This is Mehmet Potensial featuring DJ Omo Barbar Raisa. We must rock the bass and rock the bass and make them all have fun. How we against the fire, make it run. We must rock the bass and rock the bass and make some fun run. And we will end your week just like a Sunday. We must rock the bass and rock the bass and make them all have fun. Relax and make the fire, make it run. We must rock the bass and rock the bass and make some fun run. And we will end your week just like a Sunday. We must rock the bass and rock the bass and make them all have fun. How we against the fire, make it fun. We must rock the bass and rock the bass and make some fun run. And we will end your week just like a Sunday. We must rock the bass and rock the bass and make them all have fun. Relax and raise the fire, make it fun. We must rock the bass and rock the bass and make some fun run. And we will end your week just like a Sunday.
pendatang baru Son Kerdus kurang ribora. Sik tes 2